Mergo balung ki mau. Anu bakul gorengan Mbak Suci. Rungokno to dhisik rungokno lek ngomong. Aja dolan nang HP ae. Mergo piye? Kuwi nek Guyon kuwi. oh biasanya lek balur digoreng wong. Heeh. Bumbu gosok ki aja riware wi digoreng. Jadi selalu aku nyeluk balur aku nyeluki ngono lho. Kuwi guyon kuwi ngono lho. Kuwi asine kulon kali ngono lho, Mae. Iya wis ero aku. Dadi iki tene ya wis tuwek, Mas. Dhisik poli jenengane. Sak mlonyok. Mlonyok no, Pak. Dadi goreng. Sak ndok-ndoke. Mbak Suci maksude iki lho, Pak. Majur aku guyon kuwi. Iya. Nek karo anu gak anu ya. Kuwi guyon biasa. Wae jarak-jarakan ngono. Oh, guyon. Jadi sebenarnya dijelok balur. Nek balur mlaku iki sampean digoreng wong ngono karepe. Ngono. Wah. Dadi gak digoreng kaya Mbak Suci ke gak? Nah, guyon go delok kan guyon lorokan ngono kuwi ya. Iya.